Sagu Bolenggah ingkang tinumuratan Purwa Madya Wusana adicara wonten wekdal dalem menika sampun meh paripurna ingkang ateges nglebeti adicara ingkang angka kaping gangsal nuninjih panutup namung sementara kawula nglenggana kraos lan ngrumaosi kathah kalepatan kekirangan suba sita laku dalah celadu ingkang ing bilih kirang meranani dhateng ngasanipun Sagung Bolenggah sami kelangkung dhateng ngasanipun para pepundhen sepuh mugi kepareng bedah tambah ing samudra pangaksami tumanduk dumateng kula matur nuwun pinangka panutupe ngatur billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga kita tutup kanthi wasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wedal salajengipun kasebutaken dhateng kru Dalangki Gading Paukir. Sumangga mlingginipun dhateng Sagung Bolenggah sugeng wungon, sugeng lelenggan lan sugeng armekani. Nuwun nuwun matur nuwun.
Hum ilahi Hum ilahi ngawi kena mastu purama sidang Kawe kena mastu silat ningguan jagat karana sirang tondo kawe sisaning bisono Sono sinaulan kula pesta masih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur Tatelo kula tulang pringaden paradya minursita ngumpama paramene skara Karnagya tuming jaman purwa Wisudara ingkang dinama-dama pinardi tameng lalata mangya tekap wasaraning Gupita tanmun renggeng pralambang matumpa-tumpa marwa panggeng sang murahing kota Kebuka Purwaka carita caritane kang ringgit purwa purwaning cerma tegese walulang jenorek tinatah sinungging girapit sinolahake rineka janma jamanira para wali duk mangolare ngagama agmaning budi luhur kelir ginelar pindhane jagat gumelar gelare awarna putih-putih mengku surasa suci tegese jagat iku suci datan kalepetaning dedosan anane dosa merga saka pokal gawene manungsa blencong pinangka pepadang pindhane oboring jagat surya candra darum yang kartika kedhok keprak ibarate keteking jantung pradangga sinden gending tembang dadya gegambaraning urip bungah lan susah pada tetiga 6 lan manyura kinarya laksitaning yana purwa madya lan wasana dene dalang minangka duta anyolahake wayang werdine wewayangan gegambaraning urip lahir batin ala becik bener luput sing becik tinulata sing ala sing kirana sapa kang dhisiki ala mangkono wayune bakal sirna Seraning wayang rampung kukut lumebu kothak tan perbeda kaya manungsa uga mangkono mung bedane yen wayang manjing kothak besok bisa dianggo maneh nanging yen manungsa sakti bakal antuk pengadilan saka Gusti Kang Maha Agung ngundawa ing pakarti wa sing dongeng ya ing kono manungsa bakal weruh kalamun derajat pangkat bondo dunya iku ora ana ajine sing aji kecoba mung ngamal soleh budi pekerti lan tumindak utama ingkang migunani tumraping agesang Haring-haring pundhita ingkang kaya adidasa purwa marang sawijadi linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan Senadyan karo titahing dawa ingkang sinangga ing pratiwi kirasongan ing akasa kinapit ing samudra rajak samyanggana raras nanging datan kadya ingkang kinapit ing dalu samangke yekta ingkang sinebat gumlaring negari Hastinapura inggih Liman Benawi inggih Gajahaya pramila winastan negari Hastina Karnada ing muni kang yasa Prabu Hastimurti Liman Benawi inggih Gajahaya minangka pengeduk kunaning kono kinarya kedhaton ing Dwi Panggo amatesta kinarya pambukaning kandha saratri mangkawit ngupuh negari 100 tananduk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah kerto toto turnaharjo tur dasar para kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tu negari Hastina kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane mila datanama mokal lamun nganguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri lah sinten to wae ingkang jumeneng nata menang den ucapna jejuluk ing sang katong ing kalenggahan mangke apangkat Dwaraja ingkang mengko werdi minangka ratu wakil saksidane Prabu Pandhu Dewanata
Negaring Astina kapasrahaken dhateng ingkang raga Sang Adipati Destarastra. Ya Sang Ambika Putra nadyan Sang Nata kagungan Calahina utawi Cacanetra. Nanging kondhanging Ratnalendra ingkang wicaksana berbudi bawalaksana remen gaganjar kawula winisuda turta limpat ing kawruh. Kabunggal semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan sarate ana pedhote nujuri sajuga Sang Nata keparang miyos tinangkil mumbing sitinggil binaturata denapyang denamping ingkang garwa Dewi Gendari. Sinantawa ingkang keparang caket mangarsa lenggah mabuka mari kelur muka lir konjem Pratiwi. Tuhu menika pisanipun warangka dalem Sang Rekyanapati Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Raden Trigantalpati. Kaleres kadang KIP kalayan Sang Nata. Pati Harya Sengkuni mengkeraken lenggahnya Pandhita. Ing suka lima peparab begawan Durna Resi Kumbayana pinat pinesepuh ing Ngastina mujanggani ngering praja madanani sanggunging janggan wawasi tlatah suka lima dening para wadya pisanipun pambayun kula Raden Kurupati ingkang samangke sampun katetepaken kawisuda dados Pangeran Adipati Anom. Suwanipun Sang Pangeran Pati sambet para kadang Kurawa Miwasentana mantri bupati nayakaning praja hampir mlabar dumugi ing pangurahan Panyaya Samudra dataran Potepi. Maneka warna busanane wadya tinun kadi panjraing puspita. Nalika semanten horeg sawaning para wadya ingkang murwani horeg tuhu rawuhnya Pandhita ing Talkanda ingkang peparab Sang Mahatmur Siwara Bisma. Daya-daya dene acarane kepareng lenggah jajalan Sang Nata. Rawuh sing samukta mangkono Sang Nata arsa amedhar sabda.
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka arna sebab puspiteng udyana miang banjerah sarwara ranggeng manenara narawata Oprapranyo kang su mirat kenyaring deca oliwaran leraki laji siring dadet wimpo kakanda mrihe mrekingin katiuping samirana mandra Sparan mangambar kungas gabagi madyaning pasewakan tandya Rama Peremban saestu ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami dene Rama Peremban sampun kepareng minangkani menapa ingkang dados panyuwunipun ingkang putra pun Destarastra lan saestu kepareng anglubarna samudra pangaksami dene kula paripaksa ambaya ngirawipun Rama Peremban wonten Purayagung negari Ngastina menika
Karana panjenengan wonten samukawis bab ingkang kedah kula kunjahaken atur wonten ngersa paduka Kanjeng Rama. Lan kula pitados inggih namung paduka Penemban ing Talkanda ingkang saged pinangka dados sarana pajaring panah kula Penemban. Rama Penemban. Wong ilahing astuna Masidam ya anak Prabu ya. Semono uga sing gedhe pamengkon anak Prabu dene Semunandat. Nggone pun bapa minangkane keparengi anak Prabu. Persasat kaya sedya tak jangkau praptanipun bapa ing Talkanda. Enggal tumekeng negara Ngastina daya-daya. Nguningane mungguh apa to daronane anak Prabu. Mongko ingkang wis-wis sabar anak Prabu wanter ngrawuhipun bapa ing Talkanda negara Ngastina adaan negara samadyaning swasana ribet gedhene linuruk ladu batang pinurih dadining rerempon. Mula mbok menawa wis bisa kawedar ing kathah tumuli babarna. Nanging yen iki mbok anggap wadi ayo to tak derekke manjing ing Datulaya rembugan catur netra kelawan pun bapa ing Talkanda anak Prabu Desarastra. Iki Kanjeng Penemban ing mangke kula badhe matur nanging kepareng cadung deduka lan nyuwun sih lumunturing samudra pangaksami mbok bilih wonten lepat atur kula mangke Rama Penemban. Yo ora dadi ngopo sirnakna rasa wigih ringa-ringa anak Prabu Desarastra. Wa Penemban mesinipun paduka Rama Penemban sampun mireng pawartos bilih kalenggahan menika ingkang wayah pun Kuropati sampun kelampahan kula sengkaken ngaluhur pinangka dados Pangeran Adipati Anom. Ing mangke gumantos nglintir keprabon jumeneng nata wonten negaring Astina menika. Ingkang menika dawa Penemban saestu nyadung deduka saha sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Desarastra nyuwun sih lumunturing samudra pangaksami. Dene kula ngantos nilar suba sita mboten ngaturi wa Penembaning Talkanda bab anggen kula sampun misuda ingkang wayah inggih yoga kula pun Duryudana dados Pangeran Adipati Anom menika Rama Penemban. Hajra ingkang puspita rum kasiliring samira nombre Sekar kadung ngas kadanyo maweh raras retnaning riya
Wong ilahing. Wong ilang astu nama Sidam ger anak Prabu. Sawendang wae ora ana ingkang karempit apa ingkang dadi pangandikan anak Prabu wis tak tampa kanthi wijang satolo-tolo. Lan yektine pun Bapa Suninga lamun putuku Duryudana kalenggan iki wis mbok wisuda dadi pangeran Adipati Anom kang mestine ora suwe maneh tumuli kawisuda dadi jumeneng nalindra ing dadi makuthaning praja mengkoni panguwasa tunggal ana negara Ngastina kene. Lan bab nggone anak Prabu wisuda Kurupati kuwi tanpa ngaturipun Bapa ing Talkanda supaya melu nekseni ora dadi ngopo. Lan aku bisa nglenggana mbok menawa krana pun bapa iki wis lalu yuswa nanging mengko dhisik iki kados pundi Rama Penemban nganggo dasar apa dene anak Prabu daya-daya misuda Kurupati dadi pangeran pati kang mestine kuwi ora trep lan ora jumbuh. Apa pancen anak Prabu kuwi lali lamun nggonmu ngasta bawat peperintahan negara Ngastina iki sejatine mung sawetara wektu sasurita anak Prabu Pandhu reh ning putu-putuku Pendha nalika semana kuwi maksih timur negara banjur dititipake marang jeneng sira Desarastra. Nanging kanthi perjanjian lamun para Pandhawa wis padha dewasa negara tumuli kapasrahna marang para Pandhawa. Jar mestine ya para Pandhawa ingkang menang darbene negara Ngastina iki. Nanging kena apa anak Prabu kalenggan iki malah wis wisuda pambayunmu ya Kurupati dadi pangeran Adipati Anom. Banjur nganggo dasar apa? Iki. Sewu-sewu kalepatan cadung duduka, kula inggih nglenggana bilih negari Ngastina menika namung titipanipun ingkang sampun murut kasedan jati. Inggih Kyai Prabu Pandhu Dewanata. Pramila kula lajeng agan nyengkaken pun Kurupati dados pangeran Adipati Anom menika inggih karana angengeti bilih para purunan kula Pandhawa sampun sami dumugi ning sirna. Menawa malih kula menika nglenggana yen to kula menika nandhang Caca Netra ingkang kados ngaten menika kaselak mesaken dhateng para kawula sak negari Ngastina yen to negari boten tumuli dipun suwi dening Narendra ingkang boten gadhahi cacat utawi cuwa kados ingkang putra menika Rama. Lho kosik sira matur yen to kesusu misuda Kurupati amarga para Pandhawa wis padha sirna. Ya ngono apa piye, anak Prabu? Iki kasinggihan mekaten Rama Prabu. Jagat mangestu ngora wayah Bathara Jagat. Sira bisa mesthèkke yen to para Pandhawa wis padha sirna iku banjur manut saka atur utawa saka pelaporane sapa? Iki saking aturipun Adipati Harya Suman. Saka Patih Sangkuni inggih larak tenan to ora lida ujare wong adaplok mesti saka Sangkuni. Nger nadyan negara Ngastina iki mung titipan nadyan mung sawetara nggonmu dadi ratu nanging kepiye wae kalenggan iki Desarastra iku jejering ratu kang kudune nglakoni apa wae kuwi aja mung ditampa-tampa nanging kudu ditalusur diglejah munggo bener lan lupute kepiye. Sangkuni kok ya tok percaya iki lho. Wis apa aku tak rebugan karo Suman. Nggih. Kula sumanggahaken Rama Penemban. Harya Suman. Inggih. Kula Penemban. Jeneng sira bisa matur yen to putu-putuku para Pandhawa wis padha sirna iku pokoke ngerti utawa menangi dhewe. Nggih mboten. Mboten piye? Nggih. Mboten ngertos piyambak. Banjur kowe oleh pelaporane saka sapa? Nggih saking Kakang Durna. Saka sapa? Saking Kakang Durna. Senengane kok terus golek kambing hitam. Sampeyan ki angger kepentak terus golek bela.
Wong aku ki ora ngerti apa-apa kok ya masa kena kambing hitam. Kena kambing hitam ki pripun to Kakang Durna? Ah nggih niku pun ngaten niku lah. Kena fitnah gampangane. Sakone aja sembrono semuni. Seka sapa aja sembrono? Nggih saking Citraksi. Citraksi kaya ngono kae ya mbok percaya. Lah nyatanipun ngaten kok. Banjur nganggo dasar apa sira matur yen Pandhawa wis padha tumekaning patim? Gage Wangsulana, sawuni. Nggih nuwun sewu Mrembah. Nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan Wanawarata mapan ing Bali Sigala-gala. Para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunthi nedhengipun sami eca bojana Ndrawina kaliyan anak-anak kula Kurawa mboten ngertos sangkan paraning bilahi dumadakan bale menika kobar. Kobar dening Dawana kula lan anak-anak kula Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuking latu nanging duh Mremban para Pandhawa nalika semanten boten saged medal saking pangepunging Dawana. Ngerti yen to para Pandhawa dikepung geni, kowe rak ya ora mbudidaya nulungi to? Nulungi kula iki. Kula menika jiwanipun penolong kok. Ya, sabajure kepiye? Satelasing uruping latu ing mriku wonten kwanda menungsa cacah 6. Lah kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kwanda cacah 6 menika cetha yen to kunarpanipun para Pandhawa. Lan setunggaling wanita menika tartemtu kuandhanipun Kakang Mbok Kunthi. Laning mangke kwanda cacah 6 menika malah sampun kula rukti satataning panembah-penembahan. Ya, wis cukup lek matur. Inggih, sampun cekap. Lah yen wis cukup, aku genti takon sukuni. Nggih kados pundi Mremban? Bale Sigala-gala sing mapan ana Wanawarata ya sing kanggo adicara bojana parisuka kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong sukuni? Nyemanggaken yen menika. Terus bali gala-gala wangwanane ginawis ka eden-eden kang gampang kobong kuwi sing dawuh sapa? Sing dawuh sapa? Sapa ya Kakang Durna? Sing ditakon iki jenengan kok malah takon genti kalih kula. Napa Parjo nggih? Senengane kok senengane sembrono kok Dik Patih. Senengane kok mengalihkan pembicaraan. Jawab sing tegas Dik Patih, jawab sing tegas. Piye sekuni? Ora iso wangsulan to. Suman saiki ketok blangmu, ketok gedhoamu. Apa dikira Bisma ora ngerti yen kabeh aturmu kuwi mau ngaya wara? Pangajapmu gawe karti sampeka kanggo mblithuk ratumu. Nanging kowe kurang julik, kurang pratitis. Apa dikira aku ora ngerti? Bale Sigala-gala kang kinarya bojana Andrawinan kuwi sejatine wis tok rancang. Sejatine wis tok rantem luwih dhisik. Kowe kongkonan karo andhahanmu sing tok percaya ya kuwi si Kuruncana. Bale gala-gala eden-edene digawe supaya gampang kobar dening geni. Ya ora? Ya ora Sangkuni? Bae to saiki. Dik Patih nek diseneni iki meneng bae kok senengane kok. Terus ndelik ning Buri Lawang. Sangkuni. Pakarti kok kaya ngono. Anak Prabu Destarastra sing perlu kudu dinalar umpama putu-putuku Pandhawa wis padha sirna mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10 amarga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora nate pisah karo Punakawan ya kuwi Semar sak anak-anake.
Kawuni ngono ken. Sak sireping kobaring daana sing keri ana kono kuwi yektine iku dudu kandhane anakku Kunti lan putu-putuku Pandhawa. Nanging iku yektine kandhaning Warna lan anak-anake kang cacah 5 saka traing Nisada kang uripe pepariman. Nalika semana para sudra sabubaring mangan saka daharan lorotaning putuku Pandhawa banjur padha turu kepati. Satengahe padha turu kepati balene kobong kobar dening geni. Kobonging bale praetna putu-putuku Pandhawa bisa wal saka pengamuking geni. Dadi pesthekno wae yen to putuku para Pandhawa klebu anakku Kunti kalenggan iki isih sugeng apalipurna Pandhawa tansah ana pengayomaning Gusti. Wong bagus wa picer muwun tanpa guna lemung picer Dewa, dosa apa ingkang dak sandang dene anakku Pandhawa sing banget tak tresnani teka semono lelakone sengguni dus ngalaning rat panukspaning jajalanat setan membo menungsa wis sengguni banget lehmu ngorek-orek karo Destarastra wis suman lerah letuhmu gedhoamu persasat raiku tok ciprati banyu pecren duh iwang aku Yai Pandu apuranen pun kakang Yai pepetenging praja saya wimbuh jangkung anak-anakmu saka ing alam langgeng Yai. Oh dewa jebul nggonku wuta mripat iki jebul tekan batinku aku ora permono nganti denggokke ngalor ngidul dene menungsa julik pancalmaning iblis gendari mati aku gendari mendah kaya ngopo surah ingkang padha ora seneng ngertian para Pandhawa dipaeka karo anak-anakmu kang dipandegani dening sedulurmu lanang. Oh dewa Doromo penemban kula menika kedah kados pundi sampun sinengku kula badhe dilat idu kula piyambak rene nyatanipun dawuh paduka Pandhawa samangke tasih dipun ayomi dening Gusti Kang Mahanasa pramila kula jabal ucap kula Kurupati boten siyos kula jumenengaken ratu dinten menika ugi Ngastina badhe kula paringaken para Pandhawa. Paduka lajeng dawuh pangandika ingkang kados mekaten sinuwun. Ben, wis ben. Aja nganti ana wong kang
ngloroi rembug marang aku ingkang kepareng ngendika kejaba muwa penembaning Talkondo. Batu sinuwun. Paduka menika ngasta panguwasa tunggaling negaring Astina. Sampun trep samestinipun menawi paduka sinuwun menika ngupaya dhateng kamulyan ingkang putra. Gendari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak nanging kudu diseblak pangestining supaya metu dalan kang utama. Oh, Gendari. Aku mbiyen titip anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun, supaya dituduhke marang dalane dharma. Nanging tinemune jebul malah mung diwulang kaya wulangan setan. Dadine kok kaya ngene anak-anakmu, Gendari. Ngrembakakean cacah, ngredokakean jiwa. Oh, Pandu. Bener Yai Pandu Darbe putra mung 5 cacahe. Mung setitik nggone gula wentah ya permati dadine bocah ya utama lair batine. Beda karo kowe, Gendari. Mung bayan wae kok ya waduh. Makbrol kok langsung 100. Kowe iki duwe kesenengan kok ya bayan iki lho. Anak 100 nanging siji wae ora ana sing bisa disawang. Gendari. Umpama aku mbiyen duwe anak mung 2 utawa 3 ngono, mendah kaya ngopo bombongku. Neng merga sekolah mbemu ki lho. Saben-saben dina mung ndrawili wae. Dijak duwe anak sithik wae moh. Dijak leren sewengi wae muring-muring. Saben dina waduh nganti kewalahan nggonku ngladeni kowe. Nganti asam lambung. Gendari. Mbok menawa udadanane wong wedok saka ploso jenar ki ya kaya ngono kuwi. Kliwat karo katurangane manungsa. Walah. Geger wong wedok ki sauger mlengkung kaya ngene iki genah yen karem kowe iki. Nganti saben dina aku kudu jejamu. Anake wis 100 wae nggon dodo diunjuk-unjukke. Kaya wangun-wanguna kae sajake. Apa tumon wong wedok kok yen mlaku nganti kabotan dhuwur? Gendari. Tak kandhani yo Gendari. Wong tuwa kuwi goleke miyang anak kuwi wis wajibe. Wis kudune wis pancen kudune kaya mangkon nanging liwato dalan sing bener merga ngene Gendari. Sing jenenge wong dereng kuwi bakal ngremuk awake dhewe. Ya kuwi ngremuk kanthi cara 5 perkara. Siji nandang kesusahan sing matumpa-tumpa, 2 nandang kacilakan sing ora bisa ditulung, 3 cinacad wong kiwa tengen, 4 digething dening sing gawe jagat, 5 lawanging kanugrahan ditutup. Monggo cilaka cilakaning manungsa yen lawanging kanugrahan wis ditutup karo sing gawe urip. Wis kene Gendari, lungguh mburiku kene. Lungguh mburiku meneh. Yen ora tak timbali kowe menengo wae. Nek wedange teko ya wis diombe. Karo nyambi macet ya ora apa-apa. Nggih. Gek bali ning mburiku kene. Nggih. Alon-alon wae. Duh, wa penemban. Kula nyuwun ngapunten. Atur kula ingkang ngaya wara kala wau inggih labet saking seseking dada kula wa penemban. Yo. Pun bapa bisa ngerti nanging kuwi kaya dudu dalan kang utama anak Prabu. Nggih. Lajeng kula kedah kados pundi Rama penemban? Nyatane pawarta wis sumebar, Nger. Nista-nistane ratuku yen to nganti lincat ing janji. Mongko dina kepiyaning Narendra kaya wis bakal tumeka nanging kok malah banjur tok jabel.
iku ora prayoga. Merga nadyan kepiye wae ratu mono kudu nglenggahi sabda Pandhita Ratu, Ger. Mula mbok menawa isih ana dalan kang prayoga coba dipangalih dhisik. Iki wae penemban. Yai Durna kepiye? Inggih kepareng matur. Menawi saking pamanggih kula supados adil ing antawisipun turasing Sunan Prabu Pandhu lan tedhak paduka menika sami-sami gadhahi kamukten prayogi negari Ngastina menika dipun sigar semangka ingkang sepalih kangge Sata Kurawa dene ingkang sepalih malih kangge para Pandhawa. Menika kinten kula sanget saged kangge nyapih hawa. Mangkono, Adi Pendhita Durna, yen suman kepiye? Menawi kula lho. Pandhawa menawi nyata tasih gesang saestu dipun paringi bumi nanging sampun ngantos ingkang sampun wujud kita. Nanging tasih wujud bumi wana alas gung wana bebondotan. Menawi saking pawawas kula Pandhawa kinen babat wana kinen yasa kita inggal sak praboting negari. Menawi sampun dados ing mangke salah setunggiling Pandhawa kinen matek dados ratu. Menika kinten kula malah badhe dados surya kembar. Mboten wonten bentenipun ing antawisipun kamulyanipun para Kurawa lan Pandhawa. Menika yen saking pemanggih kula. Yen saka penemumu banjur bumi ngendi sengkono? Sengkuni. Inggih, tasih wonten wana inggih menika bumi mertani utawi wana marta. Menika alas mertani ingkang nyektosipun tasih mlebet tlatah negari Ngastina. Lho, kosek Dik Patih. Sang ngertos kula wana marta niku rumiyin mlebet tlatah negari Wirata. Kok saniki saged dados laladan mlebet tlatah Ngastina niku pripun? Lah pancen kula jembarke pathoke kok. Kula geser pathoke. Pamriye ben iso mlebu tlatah Ngastina. Oh, sampean saniki nyambi dadi pegawai agraria. Wah, jan julik tenan sampean niku, Pun. Mang mendel riyin Kakang Durna. Koko Prabu. Kinten kula para Pandhawa mboten badhe suwala menawi paduka paring kamukten menika, Koko Prabu. Sigra-sigra yen pramana ganca sigra ngraketa nawang sesangka nalendra mbek maro sing sangka Katri gumulung mangrempahing wadya kurada reka giri Sudar katalika wau eca dene imbal wacana dadak saka lugu marubuk ana samirana mangidit milir anggon amrik wangi bumiring praptaning Dyan Bratasena karya kaget ingkang samya mulat Sakit
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.